sirang kelawan perincian yusir kang isar apa tafsir ila tarojimi himari nerjemah ngilmul akhir wa ilam yumkin senejan orang mungkin apa iksa utafsilihi ngadokakan apa iksa utafasilihi ngadok-ngadokakan imbrio-biro perincian yang ngilmul akhir fa'alam nengko ngerti osiroh menawi sakten meneng ngilmul tarikil akhir iku kismani orang bimbingan ilmu mukasyafatun nyatanya ilmu mukasyafah wa ilmu muamalatun dan ilmu muamal kal kismu mengkode dunduman ala awalu kang dinapa kismu iku ilmu mukasyafat ya ilmu mukasyafah ilmu kebukai hati wa utami ilmu mukasyafah iku ilmu batin wadhalikau di mengkona ilmu batin itu khayatul ulumi katoke biro-biro ngilmu takut kola maka teman-teman istirahu sepobatul arifina sebagiannya biro-biro wongkang kodoh ma'rifat waman lam yakun nasibun min hadal ilmi waman utai sopiku lam yakun oranikulahu kajeman apa nasibun bagian min hadal ilmi sakin ikulah ilmu akhofu mengkawati sopikin sunnali mengatasin man soal khotimati ing alami pungkasan wadana nasibin utai luwih andap-andape bagian min huzaking waw ngilmul batin ingin iku atas diku merakan diikam ngilmul batin watas rimu bulan nyerakan ing ngilmul batin li ahli humari ahdini ngilmul batin pakon dawuh sapa kawong kang meneh maning daun manut sapa yukana ana iku ing daleman apa keselatan iku kepiloro lam yukah mongko raden buka selaku sapa lan marinan bisa ingkang suci suci min hadza ilmi sate iku ilmu bid'atun badale khoslatan nyatane bid'ah au kibrun utawa sifat wakulah ngedawakan opoman dauman utawi sopa iku kana ono sopaman iku muhibban demen lidunya merintunya omu silam itu kana tepi omu silam utawa wong kana tepi ngalah hawan ingatasi kedemai nasu lam ya tahakkob mengkora jadi nyoto sopaman bihi kelawan ilmu batin maka ya tahakkob wahali teman-teman nyoto sopaman bisa ilmu ulumi kelawan sakta ini bila-bila ilmu wakul aku batin utelik ketiga patrapan wakolo aku batiman utelui kidike patrapane wong yung kiluh kangen kari sopaman ing ilmu batin ikuan nahu saka meneman ikulah yadu korang nici bisa sopaman minggu saka ilmu batin syair suwici-wici wayang sujulan nembangakan siir sop aliyun ingin ali kaulah indawi ali wardiliman ghoba'anka ghoibatahu fazaka zambun ikobuhu fihi wardiliman ghoba'anka ghoibatah fazaka zambun ikobuhu fihi wardilan ridosiro ing ilmu batin wardilan ridosiro ilmu batin wardilan ridosiro ilmu batin liman maringwong ghoba'kan lumo sepulmuan angka saking siro rido wae batahu ilungan iman padaka mengkoti mengkono-mengkono wae batahu angka ikut jambun dosa nyekol buhukang uti patrapan yang jambun ikut fihi ing dalam wae batahu wawudaya ilmu batin ikut ilmu siddiqina ilmu mukasafah yang ini itu ilmu siddiqina ilmu ini wong kang kode teman-teman wal muqarrabina lan wong kang den parakaken kabeh ani ngarepaken ingsun lawan ilmu batin ilmu mukasafah ing ilmu mukasafah
bahwa mengkutai ilmu mukasafai ku ibaratun ketembungan ngan ngarin sak ngan nurin sakun cahaya yang harus kamu berjalan penur kolbi dalam hati mengindata kehiri hinalikan yang nuci akan impol di watas dia diri tegas yang nuci akan impol di nuci akan min sifati hisatun beba sifati kolbi al-mahdi mematikan jenggur Wayang kasihku lagi kebuka. Nizalikan nuri saking mengkonon-konon cahaya apa umurun biru-biru cahaya apa umurun biru-biru berporokat suatu nukam akeh. Karena kamu sopo wong atau sopo sahas ya semangu kamu sopo sahas mingkoblu saking saat burungnya ingkisaf ngurungu asmaha ing biru-biru jenenge umurun kasir. Ya tawahmu mongko nyipta sapa sahaslah maring asma ma'ani ya intu makna mujmalatan kang gemblengan ghairu mutaki hati kang ora pertel patatat tihu mongko dadi pertelo apa ma'ani izaka ing dalem waktunya mengkona-mengkona intisah kata tasulah singguh hasil opal ma'rifatu ma'rifat mengawarung ikan al-hatiki ya tukang bahasa hakikat bila gila hiku al-bati Allah Ta'ala subhanahu ma'udhi syafa Allah wabi sifat langgan bila-bila sifat ya Allah al-bati hakikam tetap apa sifat wabih sifat dan kamu sifatnya Allah al-Baqiyah tikam tepapa sifat at-ta'amah tikam sempurna apa sifat wabih af'alilan kandoda penggawani Allah wabih hukmilan kelan hukumnya Allah fi khalqid dunia in dalam dada akan insinya wal akhrat wal akhrat wajh takti bilan wajah yukho calami mulut wa wajhi tarti bilan dan kelawan wajah oleh ngurutakan Allah fil akhirati maling akhirat alat dunia yang ada sedunia wal ma'rifatu lan hasil apa ma'rifat matahatan al ma'rifatu kata tasulah al ma'rifatu al hakikinya wal ma'rifatu lan hasil apa ma'rifat di makna nubuat di sekelawan makna yaitu kenabian wal ma'rifatulan hasil apa ma'rifat di makna nubuwati kelawan makna kenabian wan nabi lan kelawan makna nabi wa makna al-wahyu lan makna wahyu wa makna syaitan lan makna syaitan wa makna lafzil malaikat lan makna lafaz malaikat wa syaitin lan lafaz syaitin wa kaifiyati mu'adzati syaitin lan pertingkai musuh setu yang bersetan di insan yang kuatir musuh wakaf yati zuhril malaki lan pertingkai oleh mertelakan malaikat yang ambiai marikoro nabi wakaf yati wusuril wahilan pertingkai pengakani wahyu ilaihi marik ambiya wal ma'rifatulan hasil apa ma'rifat apa pengaruh di malaku di semawati iklan berdua beraton sama reka tulangi kuala al-filan bumi ma'rifatul kol bilan hasil apa ma'rifati ati wakai fiati taso dumi junu di malaikati lan pertingkai natapine piro-piro bala malaikat bala saking bolo tentara saking malaikat wasiat dengan dua setan pihi indalem kolbi wa ma'rifatul farti lan hasil
wal ma'rifatu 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 Allah wa ma'rifatul khalqilan hasil apa ngawuri perbedaan bena lamatil malaki ing dalam antrane panutan saking malaikat walamati syaitan ilan panutan saking syaitan ma'rifatul akhirat lan ngawuri ing akhirat wal jannah lan surga wal ilan roh ma'rifatul qablan siksanya kubur wasilat ilan buat wal mizanilan dan timbangi amal wal hisabilan dan hitung-hitung amal wa makna qalilan ma'ana dawi Allah Ta'ala maksudnya dengan al-ma'rifah wa ulan hasil apa ma'ana dawi Allah Ta'ala ikhra' kita baca nanti pengucap ikhra' kita baca ikhra' mojo sirah kita baca in kitab sirah kahanyu kopi apa binafsi kapan awa isiro al yama ing dalam ikhidun wadabil qablian sisa kubur wasilat dan watal mizani wal hisabi wa makna qawlihi ikhra kitabat kahanyu kopi apa binafsi kapan iro al yama ing dalam ikhidun nalika melalui ngatain siro hasiban haletin hitung-hitung amal wa makna qalilan ma'idawi Allah Ta'ala wa inna darul akhirat ilahi al-hayawan yaitu ada wa inna darul akhirat inna darul akhirat asakta mengenai desa akhirat ikulah hiyal hayawanu yaitu hayawan tau kan lah ma'amu sopokong ibu yang kamu nangerti sopokong. Wa makna liqa'illahi lan waruh apa maknane ketemu Allah Ta'ala wa nazala ningali ila wajhi maridati Allah al-Karim ikang mulya wa manal qurbi lan ngerti maknane parep ning husati Allah Ta'ala wa nuzuli lan manggon fi jiwaning dalam sesandingan ing Allah wa makna husuli sa'adati lan makna lan ngerti lan waruh apa maknane hasil kebejan di murafaqatil mala'i lawan kekancan ing golongan al-a'la kang luhur wa muqaranatil malaikati lan barengi para malaikat wan nabi karo nabi wa makna tafawuti derajat ahli jinani lan maknane beda-bedane pira-pira derajat ahli pira-pira surga kata ya Rasulullah ningali sapa badrung sebagian ahli jinan al badr ing sebagian kang meneh sama ya Rasul ningali sapa al kauka ing lintang aturo kang gemerlapan fi jawfis sama ing dalam tengah langit ila wari dalika tumeka marani mazkur min ma'rifatil wau sing pertama apa ma'rifatul haqiqiyah tidak ta'ala ila ghari dhalika tumuka marilyani mungkona mazkur minal ma'rifat ila ahli mimma saking barang ya tulukan dawa tetap silu pinjani tidri nasi kone kukadja menungso bima'ani hadil umuring dalam juga ma'ani ikila betul-betul koro pada tasdik dalam sa'wise mesta akan diusuli hakan biro-biro asal yang adal umur idrin nasi muktadat tengriki makomatun utubibro makom sakta kang bidu-bidu abaduhu mangkuti sebagiannya nas iku yaro nekodakan sebab abaduhu mana jami azali ing sakta menesukabe mungkono-mungkono hadir umur iku amsilatan iku amsilatun piro-piro contoh wana ladhi lasakan nebu koro ada hukang nyawisakan ing Allah di sopalu gustalu lingi badi humari biro kolonya Allah sholihin akan kodo sholih-sholih ma ada hukang ibadi malam
Wadala jenasa temene perkara adau kang nyawisaken ing ala sapa lu Gusti Allah. Ibadi himarin wa kana Allah sholihin akang saleh-saleh iku ma barang lainun kang ana utawi mripat iku ra'at ing lafa ain. Wala dulunan ora ono kuping iku sami atur ngopo udun. Wala khatun ora ono utawi lenteng ala iku ala qalbi basar ing ngatasé atine manusa. Wanda lah satu menegak akuan ikulai sarana ma'al khulki satu yang makhluk minal jannati saking surga apa ila sifat dan ila sifat wala asma wala berdua jenis wabaduh muti sekabiani wabaduh muti sebagiani wa anna Allah satunna kelakuan ikulai sarana ikum al-khol kisar tani makhluk minal jannah bisaking surga wa ila sifat wa anggur dua sifat wa asma wa anggur dua jenis wa badu muti sebagiannya nas iku yaron iku takas wa badu makna ba'duain sakamnya sebagiannya hadir umur iku amsilatun bila-bila contoh Abadau di sebagian hadir umur iku yafiku nocobi apa hadir umur matuki apa hadir umur aku iko haing kubra haku kote hadir umur al-mahfum atakan jen fahamin al-fadiyah saking kubra fadze jen Abadau di sebagian hadir umur iku yafiku matuki apa ba'duha aku iko haing piro-piro haki kote hadir umur al-mahfum atakan jen fahamin al-fadiyah saking kubra fadze hadir umur Bakal agak mengkono-mengkono rukyah ya rawau ya robak dona ya ro neko datang sebab baju sebagian nas anak muntah makrifatul lain saat temani katoke gon katoke makrifatul Allah Taala ikal itu rawu ngakon itu asyik dan apes ngan makrifat itu saking makrifat Allah Wabadum itu sebagian nas iku yakta ing aku sebabadum umuran ing bila-bila perkara azimatan kang agung fil ma'rifat ing dalam ma'rifat billahi dan Gusti Allah azza wa jalla. Wabadum itu sebagian nas iku yakulu dawu sebabadum haddu ma'rifati lain dawu haddu ma'rifatillah haddu ma'rifatillah utai pelanggarani ma'rifati Allah azza wa jalla iku mantaha ora katuk, ora tumekok ilaihi marif ma'rifatillah apa iki qadu jamil awam keyakinan suka biane piro-piro wa umum wa huwa utawi iki qadu jamil awam iku ana satunya Allah iku maujud dan kang maujud alim undur kang jaini qadir undur kang kuasa sami undur kang midang basir undur kang Alimun qadirun sami'un kang midhanget basirun kang ningali basirun kang waspada mutakallimun kang ngukang ngendika panakni mangka arepaken ingsun bi'idil mukasafati kan ing mukasafah ngarepaken ayar tafi anyeto dadi ilang apa luhita tutup hatta tadtadiha sehingga dadi pertawala buka kesahas apa jaliyatul khalqi apa jaliyatul haqqi sifat agungnya Allah kang hak fi hadil umri ing dalam ikhlas beliau berperkara ittidahan kelawan pertelo ya jeri kang lumak apa ittida majral ayani kelawan koyu lumakune ningali ningali mripat alladzi la yusaku karone den mamangi apa fihi ing dalam al ayani Wahada utai ikilah irtifa'ul hito ini proses ayar kafi'ul hito iku mungkin-mungkin fi jawahir insan yang dalam biro-biro sejatinya manusia laula anna mir'atal qalbi lamunto ora sak temene pengilon ati pengilon yok iku ati maksudnya
kaula anna mir'atal qalbi lamun to ora sak temeni pengilon yaiku ati iku kotaro kama temen tumpo-tumpo apa sedduha kotorane mir'atal qalbi wako basulan tegesi kotorane mir'atal qalbi iku biqol zurotid dunya kawan piro-piro barangkang ino saking dunya wa inna ma na'nya kesini ngarepakan mengisun bi ilmi tarikil akhirati kawan ilmu dalam akhirat ngarepakan ilma ing ilmu bikai biati tasdiri hadhil bil'ati lawan cara nenggilapakan ikilah pengilon man hadhil kopeisi saking ikilah biadro penggawa jember alati yakam utai kopeis iku al-hijabu aling-aling anillahi saking Gusti Allah subhanahu wa ta'ala wa an ma'rifati sifatihi lan sak pengaruh ing bagi sifati Allah wa afa'alihi lan jawab rasul kira-kira pengawani Allah wa inna ma tasfiyatuha angin kesini utim bersiakan ing hobais kota tegil walan tegese bersiakan ing hobais iku bil kafi kawan nyegah anis syahwati saking piro-piro syahwat piro-piro kegumai nafsu wal iktidak ilan kawan manut bil anbiya iklan pun nabi sholawatullahi wassalamuhu alaihim pijami ahwali nyimin dalam sekabai dua tingkai ambiya Fabi Qadri ma mongko kelawan kira jani barang yang jadikan percaya apa manal kolbi sakin hati pijami ahwali himni Fabi Qadri ma yang jali mongko Fabi Qadri ma yang jali mongkoan kira jani jadi percelo. Tapi kau terima kekuatan kira-kira ini barang yang jadikan percelo pemaminal kol bisa kinati. Kau hadiran nganceri opoma dihikan kol bi. Satrallahi ing arah-arah Gusti Allah. Ya talak lau mencorong ing dalam kol bi opo hakok ikuhu. Piro-piro hakikote mergur min minal qalbi gitu. Mazkur minal alam kata itu. Wala sabila nara dalam iku mawujud ilaihi marim injida ul qalbi illa bi riyadati ain kelawan riyadah lawan latihan allati ya'ti kang bakal timoko tafsilu hatin jeneng riyadah fi mawdi'iha ing dalem kang riyadah wa bil ilmi lan kelawan ilmu wa ta'limi lan kelawan mulan wa hadhihi utaikilah ngilmu ngilmu wow ilmu tariqil akhirah yal ulumu iku bila-bila ngilmu Allah dilatus taruh kamera dan tulis apa al-ulum fil kutub di dalam buku kitab wala ya tahaddatsu ala kita cerita biar kan ulum sopaman wong an ama kang nikmat sapa lu bisa wali ngada seman bisa inklawan suci-suci min hasakin al-ulum illa ma ahlihi an sarta ahli sayyid wa law di ahlihi kal musyariku wong kang ikutoni ing dalam sayyid ala sabil muzakaro ting atas jalan muzakaro wa bitori bil asrori lan kelawan jalan bisi-bisi wa hadha uti bila ilmu tarikil akhirah hiyal ilmu iku ilmu al-khafi yukan semat ala di arajah yukan resahkan sebabkan ini adil ilmu sallallahu alaihi wasallam inna minal ilmi saktam iku saking ilmu kahai atil maknum inna minal ilmi saktam iku saking ilmu kahai atil maknum diputawi ilmu kang koyo barangkang den simpen inna minal ilmi saktam iku saking ilmu kahai atil kafe jaijah kahai atil maknum diputawi
ilmu kang kaya barang kang den sinten layak lan ora orang ngerti ilmu sapa illa ahlul ma'rifati an ahli ma'rifat billahi kan Gusti Allah. Ila nataku mongko alikani ngucap sapa ahlul ma'rifat dengan ilmu lam yajhalhu mongko ora bodho ing ilmu sapa illa ahlul ihtirari angin ahli kecelong kang billahi kan Gusti Allah. Kalau tak tiru mongko jomina sapa sira kabeh aliman ing ngalim atau hukang paring sapa Allah ing alim atau hukang paring ing alim sapa Allah Subhanahu wa taala ngilman ing ilmu min husatin Gusti Allah. Wa inna Allah man qasatan Gusti Allah azza wa jalla ikulam yahtirhu orang ngina sapa Allah ing alim il atahu krono paring sapa Allah ing alim paring iya ilmu. Wa amar kismisani Allah.